Ojo lek pesanan wong mantu ku mau menyang. Mbak Sri nek gak menyang. Tekok serane serane. Asal. Ya Gus edan itu ya Allah. Ini apa neh? Lah kaget nek jekake aku kaya Aku mek posone dadine telu rondan. Bos semak, Diutang mako kursi om. Bapak gak nyaur. Aku telu, stok 8 seluruh bener-bener. malu mas, mas. Aku wis tak potong. Cerang kono, Dik. Apa iki kok gue aku ora lihat Mas. Oh ya ora ta. Ora yo. Oh, pirone. Pestane kayak duit 50 sisan. 50 aja. Kalau bingung nanti aku juga ini. Biasa udah caplok kecil ya. Kontongnya terumah sih yang aku mau bilang dulu. Kapan dia bisa? Jerang kono HP nggo nyuting kalau. Lah iya HP nggo nyuting kalau jerang kono. Karena jerang kono. Enak nyuting. Oh, Mbak Rati lagi status sama kamu kaya. Ini tengahan. Aku juga video kok mah. Nyamper loh, anakku.